Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udzu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina may yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlilhu fala hadiya lahu wa ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna sayyidana muhammadan abduhu wa rasuluhu allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina muhammad wa ala alihi wa ashabihi wa dhurriyyatihi wa atba'ihi wa man sara ala nahjihi ila yaumil qiyamah. Rabbi syrah li sadri wa yasir li amri wa hlul uqdata min lisani yafqahu qawli amin amma ba'du. Dumateng sedanten para alim ulama, para kiai, para kasepuhan, sedanten para tokoh masyarakat, pejabat, dan TNI, wonten polisi, sedanten ingkang kawula hormati. Nggih, alhamdulillah. Matur nuwun sedanten sampun nimbali kula. Nggih, alhamdulillah. Islam teng Indonesia niku sampun kuno. Ngendikane Syekh Yasin Al-Fadhani, Padang, tiang Jawa, kok tiang Jawa, tiang Indonesia, tiang Padang. Ngertos Padang mriku nggih Sumatera. Niku urip teng Mekah dadi wong pewinter. Naminipun Syekh Yasin Al-Fadhani. Tiang Indonesia kata ingkang ngaji kepada beliau, Syekh Yasin Al-Fadhani. Ngendikane Syekh Yasin Al-Fadhani niku, Islam niku pun masuk teng Indonesia. Niku sejak tahun pertama Nabi diangkat dados Nabi. Mergi riyen nate wonten konflik antar sahabat. Nggih, konflik ngoten niku pemilihan presiden. Riyen nggih awal-awal generasi pertama zaman sahabat nggih nate konflik masalah pencalonan presiden. Nek zaman riyen nggih mboten pencalonan presiden, pencalonan khalifah. Ya ono geger-geger, dadi geger perkara calonan presiden iku wis zaman para sahabat. Jadi nek sene iki kadang-kadang yo geger-geger sithik wis tinggal turu ngono ae. Lah geger kok yaene ya ono gak barbar nggih. Niku wonten pinten-pinten sahabat niku sing bingung. Iki kok do geger iki piye to ngoten. Ngendikane Syekh Yasin. Terus numpak perahu. Numpak perahu Pramila naminipun Ashabus Safinah. Ashabus Safinah itu maknane penumpang perahu. Saking bingunge daripada bingung wis saya numpak perahu sak tekan-tekane engko dakwah. Diniati napa? Dakwah. Niku ngendikane Syekh Yasin terdampare niku teng Sumatera. Terus Islam niku masuk di Nusantara niku empun sejak pertama tahun abad pertama dari
diangkate Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dadi nabi. Niku abad pertama mpun masuk teng Indonesia. Dadi mpun banget kuno nih masuk Islam niku. Dadi nek Indonesia niku terus mayoritas muslim niku ya pantas. Alhamdulillah, gini apa buatan gini? Alhamdulillah, terus daerah remen teng pundi-pundi ningali tiang Islam, ningali tiang Islam sae-sae, Masya Allah, terkenal Indonesia niku Islame sae. Jadi para rawuh ingkang sestu kula hormati, kula bayangno Kanjeng Nabi cara gesang ngerti Islame wong Indonesia niku ya banget senenge ya. Wong Kanjeng Nabi niku sing kula pahami niku gampangan. Kanjeng Nabi niku gampangan, tiange niku gampangan. Mboten kangelan, mboten kados awake dhewe. Awake dhewe niku kadang wong ora entuk angelan mboten nggih. Ana kopi digoleki teh. Nggih napa mboten? Nggih. Enak-enak mangan tempe karo ndok sing ditakokno niku ayam. Wonten mboten ngeten iki? Wonten to nggih. Mangan wis enak-enak ditakokno sambel. Kanjeng Nabi niku sangertos kula niku gampangan. Kanjeng Nabi niku disugoi roti kalih cokak. Sing nyugoi rondok sungkan. Wong nabi mertamu disugoi napa roti karo cokak lah sungkan tapi anane niku niku dawuh Kanjeng Nabi nggih tenang-tenang mawon lawuh paling enak niku cokak nggih kula bayangno ana kiai disugoi terong terus lawuh paling enak niku napa? Terong. Bojo kula masak kasinen sungkan. Kula guyoni. Masakan paling enak iku nek kasinen ngene iki. Lah Kanjeng Nabi niku gampangan. Nggih gampangan. Lah kok gampangan pripun? Dan niku wau contone niku. Disugoi yo, senyugoi ini ku banget sungkane ngapunten wontene napa cuka. Ini ku dadak dawe Kanjeng Nabi ini ku ni'mal udmu al khallu. Sa enak-enak, sa api-api, lawoh ini ku napa cuka. Sehingga teng buku-buku fikih ini ku kadang-kadang disebut mangan cuka ini ku sunat. Mergo Kanjeng Nabi nate dawuh sa enak-enak lawuh niku napa cokan. Dadi sering-seringen mangan bakso nggih, wonten cokake soalé. Nggih, wonten cokake. Nanti kaya gampangan ngoten lho, ngene Kanjeng Nabi niku masyaallah. Kula niku ngawasi Kanjeng Nabi niku wis enak ngoten lho, gampangan. Nggih para rawuh. Pramila teng kitab-kitab, teng buku-buku niku disebutaken makome Kanjeng Nabi paling dhuwur niku disebut makomul ubudiyah. Makom dadi kawula. Niku makom paling dhuwure Kanjeng Nabi. Ana Kanjeng Nabi ku nek disebut wa anna Muhammadan Rasulullah. Niku Kanjeng Nabi luweh remen disebut wa anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Jadi dikai kalimat abduhu dhisik. Niku Kanjeng Nabi remen. Mergo nek disebut rasul niku biasane menang-menangan. Mergo wis disebut rasul. Jadi nek disebut rasul kan menang-menangan. Cara wong Jawa disebut kiai kan untuk menang-menangan. Gini apa mboten?
kula lewat disebut kiai, ngoten niku wong do miring kabeh. Tapi nek disebut abduhu niku seneng Kanjeng Nabi. Mergo ngetokno kawulane. Jadi nek disebutno abduhu ngoten niku seneng. Pramila momen-momen penting tenggene Al-Qur'an, momen-momen Kanjeng Nabi niku pentinge Kanjeng Nabi niku teng Al-Qur'an sering disebut abduhu. Rajab, Rajab niku biasane memperingati Isra napa Mi'raj. Nggih. Isra Mi'raj niku simbol kesempurnaane Kanjeng Nabi. Mergo napa kok dadi simbol kesempurnaane Kanjeng Nabi? Mergo Kanjeng Nabi nalikane wonten ing Sidratil Muntaha, gurune piyambak Malaikat Jibril niku nalikane badhe masuk teng Sidratil Muntaha, Malaikat Jibril matur kali Kanjeng Nabi, monggo Kanjeng Nabi, kula namung saged nderekaken ngantos dumugi mriki. Selajengipun kula pun mboten saged nderekaken niku khusus panjenengan. Dados tenggene Sidratil Muntaha sowan dumateng Gusti Allah niku namung dhewean. Malaikat Jibril pun mboten kuat. Wonten ing setunggal riwayat kok lamuno aku melu, aku kobong. Mergo niku khusus Kanjeng Nabi. Pramila Isra Mi'raj niku simbol kesempurnaane Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Peristiwa Isra Mi'raj. Lah peristiwa Isra Mi'raj niku nalikane Kanjeng Nabi disebut sampurna niku Al-Qur'an nyebute niku abdun. Subhanalladzi asra bi abdihi. Mboten kok bi rasuli, mboten bi abdihi. Jadi Kanjeng Nabi niku simbol kesempurnaan, mboten kok disebut rasul tapi disebut abdihi. Iki kula matur niku. Jadi Kanjeng Nabi ku gampangan mergo diantarane simbol kawula niku gampangan. Wong biasa dikei kursi elek-elekan protes napa mboten? Mboten, tapi nek bupati dikei kursi rupane ijo ngoten niku kira-kira protes napa mboten? Ajudane nek bupatine sih mboten, ajudane. Nggih napa mboten? Nggih. Dadi wong niku nrimo niku simbol kawula. Kalau Kanjeng Nabi niku gampangan. Mergo niku simbol kawula. Simbol napa? Kawula. Sing dadekno Kanjeng Nabi niku beda. Niku mergo Kanjeng Nabi niku turun Al-Qur'anul Karim. Kanjeng Nabi niku paling beda antarane sakwise turun Al-Qur'an kali sadurunge turun Al-Qur'an. Sadurunge turun Al-Qur'an iku wong biasa, saksampunipun turun Al-Qur'an disebut utusane Gusti Allah. Awak dhewe niku nggih simbol perbedaane nggih Al-Qur'an niku. Berkat wonten Al-Qur'an kita dadi wong Islam. Alhamdulillah. Lah teng Al-Qur'an niku nyebut Kanjeng Nabi nrimo Al-Qur'an niku nggih abdun. Wa in kuntum fi raibim mimma nazzalna ala abdina. Mboten kok ala rasulina, tapi ala abdina. Ono Kanjeng Nabi ini disebut kawula niku suweneng. Isra Mi'raj sing disebut nggih kawula. Entuk Al-Qur'an sing disebut nggih napa? Kawula. Ono suweneng Kanjeng Nabi niku untuk dadi kawula niku. Disugoi cokak. Ora kok terus protes, tapi malah ngendikane saenak-enake lawuh napa
Coka. Okay. Mboten terus protes, mboten. Kanjeng Nabi niku kendaraane niku sanane kendaraan Kanjeng Nabi duwe. Lah kok iso? Mergo raja-raja ngekeki hadiah. Raja Mesir ngekeki hadiah mobil, kendaraan. Kok raja ndi ngekeki napa? Hadiah. Lah nek sing ngekeki hadiah raja niku kira-kira kendaraan saya napa mboten? Nggih. Sampamane nggih, Presiden Singapura ngekeki hadiah mobil kula, masuk ceri ya. Masuk mobil apa? Tosa. Wonten Tosa mboten mriki. Masuk Presiden Singapura kok ngekeki mobil kok napa? Tosa kan yo ora mungkin. Ngisin-ngisini to ya. Wong kelas presiden kok ngekeki montor kok napa? Tosa iku lak ya ora tok blas. Raja Mesir niku ngekeki kendaraan Kanjeng Nabi. Kira-kira kendaraan sae napa mboten? Sae. Kanjeng Nabi. Engko ana raja Persia ngekeki. Engko raja napa ngekeki. Dadi kendaraan Kanjeng Nabi kathah-kathah. Mboten kok Kanjeng Nabi tuku terus ngenyang terus golek sing apik mboten. Nggih. Wong Kanjeng Nabi wong kadang lucu. Kawin karo Sayyidah Aisyah. Mahare pinten? 500 dirham. Zakat niku nek nganggo standar dirham niku 200 dirham. 200 dirham iku setara dengan kira-kira 80 juta. Lah nek 500 berarti pinten? 80 ping 2 pinten? 100 widak ditambah setengah berarti 40. Berarti pinten? 100 widak karo 40 juta pinten? 200. Berarti mahari Sayyidah Aisyah niku 200 juta. Wonten mboten teng mriki wong wedok mahari 200 juta? Mboten wonten nggih. Wonten nggih Bu nggih. 200 pinten? Juta. Bon, Kanjeng Nabi nikah keranten ngurmati Abu Bakar, ngurmati Sayyidah Aisyah, wong niku wong sugih-sugih. Nggih, dihormati nikah kali Sayyidah Aisyah mahari niku pinten? 200 juta. Bon. Kanjeng Nabi terus hijrah, Sayyidah Aisyah diajak sampunipun Kanjeng Nabi pun teng Madinah pun kinten-kinten setunggal tahun pun disiapno dalem. Sayyidah Aisyah nderek hijrah. Ditakoni karo Abu Bakar. Kanjeng Nabi, Aisyah pun dugi, kok mboten jenengan timbali setunggal omah? Lah aku durung kuat bayar mahar. Jadi Kanjeng Nabi ku bayar ngekei mahar 200, tapi ternyata ora kuat bayar. Jerene Sayyidina Abu Bakar mertuane niku nggih. Pun kula sumbang 10 ukiyah. Lah mahare niku 12. 12 sing 10 disumbang kare sinten? Abu Bakar, disumbang mertuane. Mengko kula krungu crita niku seneng. Kenapa? Kula rin nganten anyar ku anggar lunga disangoni mertua. Wah, aku ya disangon mertua. Kanjeng Nabi ku nggih riyen bayar mahar iku gak kuat. Nggih. Niku sing ngekeki maratuane. Dadi maratua ngekeki Kanjeng Nabi dinekno anake. Nggih. Dados jenengan nek mantu mungkin mahare sing kuatah tapi mantune sumbang. Kanggo kaya Kanjeng Nabi niku lucu nggih. Wis larang-larang, masyaallah. Niku Kanjeng Nabi. Dados Kanjeng Nabi niku kendaraane kok apik-apik. Mergo angsal hadiah saking raja-raja. Lah Kanjeng Nabi niku tenggene Madinah, niku ndamel masjid niku kalih. Siji Masjid Quba,
Nomor loro Masjid Nabawi. Pertama kali ndugi niku teng Kubak damel masjid. Sasampunipun damel masjid pun jangkep pindah teng Madinah, damel masjid malih naminipun Masjid napa? Nabawi ingkang dipun sakniki Masjid Nabawi masjid niku nggih. Terus kali. Lah Kanjeng Nabi niku angger dina Sabtu niku marot tenggene Kubak. Angger Sabtu marot tenggene Kubak. Ya makane nek umroh utawi haji nek kebetulan teng mriku dina Sabtu nggih. Berangkat tenggene pundi? Kubak. Mergo Kanjeng Nabi riyen dina Sabtu niku berangkat tenggene Kubak. Lah Kanjeng Nabi nek teng Kubak niku ngendikane masyian aurokiban, kadang numpak, kadang melaku. Kulo tak angen-angen niku nggih. Lah wong kendaraane semono kok melaku. Unta duwe, jaran duwe, khimar duwe, bagal duwe. Tapi Kanjeng Nabi nek moro tenggene Kubak niku kadang melaku, kadang numpak. Pun. Niku kula bayang-bayangno kenapa to? Mergo nggih mergo gampangan niku. Kok kepengin Kubak goleki kendaraane kok ora ana. Sing jaga isek turu. Isek dingon. Niku ora kok terus endi cah untaku? Mboten. Kepengin mangkat untane ora siap. Kudane mboten apa? Siap. Nggih langsung mangkat ngoten mawon. Nek kula bayangno awakku duwe kendaraan 7 ngono, gak ono sitok tak suweneni sitok-sitok ngono. Masuk sih pitu kok gak ono kabeh iki nang ndi? Ngoten nggih muring-muring sithik ngoten wajahe niku. Ning Kanjeng Nabi niku mboten. Ditakokno. Ndi kendaraane ono ta ora? Anu Kanjeng Nabi nembes anu wis monggo-monggo mlampah blundung ngoten napa. Gampangan lho mboten? Nggih gampangan. Jal nggih. Di antara simbol kawula niku gampangan. Masya Allah, Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dados peristiwa Isra Mi'raj kita peringati wonten ing bulan Rajab. Niku tegese berarti memperingati Kanjeng Nabi sebagai seorang hamba, sebagai seorang kawula. Niki kita eling-eling ngeten niki benek jadi kawula niku rontok pantes. Pantes. Masyaallah. Kula nek eling-eling dadi kawula ngoten niku nek pas sadar dadi kawula niku rontok dados tiyang rontok apian. Apian nggih. Rontok apian. Ana teh kurang manis, ana teh kemanisan barang niku ya salah wis menjen kawula. Dadi rontok penak kula. Untuk cerita-cerita ngeten niki niku rasane kaya seneng ngeten nggih. Masyaallah Kanjeng Nabi Muhammad menika. Dados para rawuh ingkang saestu kawula hormati nggih. Makom terbesar sak ngertos kula niku ingkang kula waos teng buku-buku niku Kanjeng Nabi makom terbesare niku nalikane disebut seorang hamba. Nggih. Lah hamba niku menungso niku paling ketok menjadi seorang hamba niku nalikane sujud. Nalikane sujud. Sujud niku ketok menungso niku seorang hamba. Mergo dedeke menungso niku saanane donya niku gak ana dedek kaya dedeke menungso. Sirahe nang dhuwur dhewe, sikile teng pundi? Ngisor. Jenengan goleki makhluke Gusti Allah sing model ngene iki ora ketemu. Macan niku mletene ora karo-karuan,
iku ngadepi dhewe rukuk ndak. Ora apa-apa iku napa? Rukuk. Wong awake ngene. Nek menungso niku sirahe niku teng pundi? Teng dhuwur. Dikongkon ngene nek gak karo wong sing dihormati mboten purun. Macan gak lapo-lapo nyerang niku nganggo rukuk. Nggih napa mboten? Nggih. Menungso niku masyaallah sikile nang ngisor sirahe nang dhuwur. Karo Gusti Allah niku dikongkon sujud. Teng buku-buku fikih, teng buku-buku kitab-kitab niku syaraté wong sujud niku sirahe kudu luwih ndek timbang pantate. Pantat niku napa? Nggih. Niku syarat. Teng pundi jenengan buka kitab-kitab pengen nak syaraté. Syaraté wong sujud niku sirahe kudu luwih ndek ketimbang pantate. Makanya kadang-kadang cacilik-cilik niku gumono wong. Cacilik-cilik niku nek salat terlambat niku to nggih, nek teng sarang mriku ngapunten nek teng mriki. Salat niku teng gone undak-undakan masjid ngene lho nggih. Wonten mboten? Salat teng undak-undakan ngeten. Terus nek sujud niku sirahe luwih dhuwur timbang pantate. Niku cara fikih mboten sah. Kenapa kok ora sah? Mergo sirahe luwih dhuwur ketimbang bokonge. Lah wong teng undak-undakan ngeten kok, teng ondo. Wong sujud kok ngene iki piye iki? Sujud niku sirahe kudu luwih cendhek. Niku. Pramila dawuhe Kanjeng Nabi kawula niku paling parek karo Gusti Allah niku nalikane sujud. Lah menungso niku paling paling wabot niku nek dijak sujud suwe. Kula titeni anger imam niku kok sujude kesuwen, makmume iku tongan nangi. Nggih, teng mriku teng salah nggih. Nggih napa mboten? Imam niku anggar sujud suwe, makmume iku tangi sik. Isa sujud balik meneh. Ngoten niku lho, wonten mboten? Ya Allah Gusti. Teng sarang ngoten, teng sarang niku nggih. Paling berat. Lah Kanjeng Nabi niku di antara momen salat niku sing paling suwe niku nek sujud. Awak dhewe niku salat paling cepet napa? Sujud, sujud mak bluk-bluk ngoten lho nggih. Sawo pate ora karo-karoan. Imam kok sujude niku suwe, mesti disalib karo makmum. Kesuwen. Nggih? Niku. Ya Allah, kula nek ngerti salate Kanjeng Nabi wayahe salat kusuf. Salat kusuf. Salat kusuf niku Kanjeng Nabi nek salat niku macane surat niku 200 ayat. Kira-kira pinten? 200 ayat. Dadi suwi, suwi nggih. Lah niku sing suwi niku mboten kok trimo ngadeke. Sing suwi niku termasuk sujude. Sujude niku misla qiyamihi. Nek ngadeke niku 200 ayat berarti sujute kadar 200 ayat. Kok iso kuat gumun kula niku. Kula jajal niku rukuk sujud lagi sedilu niku sirah kula ngewelu kok. Nggandul ngoten lho. Masyaallah wabute ora karo-karuan. Niku salah satu simbol Kanjeng Nabi dadi napa? Kawula. Nggih, dadi kawula. Niku Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Masyaallah. Pramila Kanjeng Nabi niku demenaken nggih.
melbu tenggone daleme ditakoni bojone wonten daharan apa mboten? Mboten. Yes, alhamdulillah, ayo poso. Wis poso. Lah Kanjeng Nabi niku bojone niku songo. Garwane Kanjeng Nabi niku pinten? Songo. Lah kenapa Kanjeng Nabi kok garwane akeh? Mergo riyen niku zaman perang. Zaman apa? Perang. Perang niku sing perang wong lanang. Ora ana zaman riyen perang wong wedok niku mboten wonten. Angger perang niku mangkat 500. Mulai karek 400. Berarti ana rondo pira? 100. Lah iki to nggih. Iku nek sing kapundhut 100. Lah nek sing kapundhut 200. Lah 200 napa? Rondo. Lah iya ngono ku piye jajar. Wong zaman riyen. Jadi nek wong riyen niku zamane Kanjeng Nabi niku anggar wong siji ngopeni pirang keluarga. Iku nggih mergi ngoten niku. Mengko Kanjeng Nabi niku garwane pinten? Songo. Kanjeng Nabi duwe sahabat jenenge niku Abu Salamah, perang Uhud. Perang Uhud terluka kondur ditambani mboten kenek kapundhut. Anake papat cilik-cilik, ibuke ora kerja. Apa jawabane niki, Pak? Toko ya ora ana nggih. Terus piye ya anake papat? Terus iki nggih, nggih bingung saestu. Dilamar Abu Bakar moh. Dilamar Umar napa? Moh. Lah nek Abu Bakar moh, Umar moh, lah pe sapa sing gelem? Kanjeng Nabi bingung-bingung. Piye kawin karo aku? Ngoten niku tasih moh. Dilamar Kanjeng Nabi niku lho moh. Ditakon lha kenging napa kok mboten purun. Anak kula kathah mungkin ngerepoti jenengan lho. Kula niku kawin pancen kepengin direpoti. Nggih. Ana neh keluar garwane Kanjeng Nabi hijrah nenggone Habasah. Wong lanang karo wong wedok hijrah tenggone Habasah. Nalikane teng Mekah. Nalikane teng Mekah niku hijrah teng Habasah. Mergo napa teng Mekah disia-sia. Lunga tenggone Habasah suami istri, sak anake. Kondur tetengah dalan sing lanang mati. Mulai tok Mekah karek wong wedok karo napa anake, putrane. Umure 25. Wong wedok umur 25 niku mumpun sepun napa tasen nom. Masih lom nggih. Tapi kadang-kadang mboten purun sepuh nggih. Nggih napa mboten? Macake luweh nom timbang sing nom. Umure swidak 5. Lemu swidak 5 duwe anak pun sepuh ditawakno Kanjeng Nabi. Lah Kanjeng Nabi ora duwe bojo wong kok dijampun kapundhut. Kanjeng Nabi pripun jenengan kawin malih nggih niki wonten yang istri umure pinten? Widak 5. Kira-kira Pak Bupati ditawari ngene iki gelem to ora? Nggih, umure pinten? Widak 5, duwe anak. Wis ora ayu pisan. Nggih panjenengan ngoten tulisane nggih to bukune sing koceng nggih ora ayu barang ngoten niku. Kanjeng Nabi nggih monggo dadi bojo kula. Nggih. Aku pengen ngerti cah kiai di bojo loro sing bojone sing siji umure sithik 5 anyar. Ana to ra kira-kira ngene iki. Nggih. Masyaallah Kanjeng Nabi niku nggih. Yuk. Lah ora dikawin piye jajal. Duwe anak wong wedok ora ndek pekerjaan. Sing ngopeni sapa?
monggo bapak-bapak nek badhe kawin sudak limo. Masya Allah. Ya Allah, dadi kajian niku ampun di kok bojone songo. Lah niku wong nalikane sementen niku wayahe-wayah napa perang. Nggih. Lah ngoten niku Kanjeng Nabi niku anggar bendino pindah omah wong bojone songo. Dino iki nang kene. Sesuk tembudi mriki. Sesuk pindah. Ngoten niku ndugi mriki niku takok esuk-esuk saking masjid. Mriki Kanjeng Nabi niku nek saking masjid niku mboten kondur ngantek matahari terbit. Kanjeng Nabi anggar salat subuh niku nggih. Batas subuh wiridan mboten kondur, tetep tenggene musolane niku ngantos matahari napa terbit. Mungkin terus sholat duha, bakdo sholat duha, Kanjeng Nabi nembe kundur. Kundur, nemoni bojone setunggal-setunggal. Piye kabare, sehat. Terus terakhir, sing dinggoni. Angger dinggoni, esok-esok pengen sarapan. Bu, wonten sarapan, wonten alhamdulillah, poso. Nggih, mungkin jangan praktekno karo bojone. Sampun wonten sarapan, mboten wonten Pak poso. Kanjeng Nabi poso. Sesuk pindah. Takoni neh wonten dahar mboten poso maneh. Nggih. Guampangan. Ora kok terus kula cara ndukul di bojo songo ngono wis masyaallah nggih. Kira-kira kok aku wing wis poso kok saiki poso meneh kan ngoten nggih. Lek Kanjeng Nabi mboten. Dina iki napa? Poso. Sesuk esuk-esuk teko masjid takok wonten sarapan mboten wonten poso. Masyaallah Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ya Allah, muga-muga awak dhewe niki saged niru sithik-sithik gampangane. Nggih napa mboten? Sing ora patiya kangelan dadi kawulane Gusti Allah Subhanahu wa taala. Masyaallah, alhamdulillah. Nggih para rawuh ingkang saestu kawula hormati menika. Dados Kanjeng Nabi niku ruwemen kalih hal-hal ingkang mboten meksa-meksa menika. Kanjeng Nabi niku gadah santri niku macam-macam. Kula ndelok ning kene kitab-kitab niku kula waca. Kula niku anu nderek maos kitab-kitab sirah Kanjeng Nabi niku gadah santri-santri niku kadang-kadang mboten masuk akal kadang-kadang niku. Kanjeng Nabi niku nalikane melbu kota Mekah. Nggih, nalikane melbu kota Mekah. Kanjeng Nabi melbu kota Mekah, menguasai Mekah niku kan simbol kemenangane Kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi niku simbol kemenangan niku nalikane nguasai kota Mekah. Kanjeng Nabi diusir teko Mekah, balik mar Mekah sebagai pemenang tahun 8 Hijriah. Lan niku nalikane Kanjeng Nabi melbu nenggone kota Mekah. Niku sing digoncekno, Kanjeng Nabi numpak kendaraan. Sing digoncekno niku jenenge Usama. Nganggo klambi apik Kanjeng Nabi sebagai pemenang, ketok guagah. Niku sing dipilih diboncengno niku naminipun Usama. La Usamah niku teng kitab-kitab kula waos niku. Wong Afrika kulite ireng, irunge pesek. Wis ireng, irunge napa? Pesek. Dadi Kanjeng Nabi guagah melbu kota Mekah sebagai pemenang. Tak bayangno niku kira-kira Pilpres menang
kan gagah nggih nggih napa mboten dadak munggah panggung niku sing digoncengno niku ora kok sing ganteng mboten kulit ireng irung napa pesek jenenge Usama wong do ngawasi masyaallah Kanjeng Nabi apa ya gak ana pembantu sing ganteng wong sing digoncengno mawon kula anggere eling niku niku nek ziarah teng Kanjeng Nabi niku ora ndok pede Gusti kula nggih pesek Gusti mergo Kanjeng Nabi goncengno niku pesek nggih. Terus Kanjeng Nabi termasuk sing dilakoni pertama kali nalikane membuka kota Mekah niku napa? Membersihkan Ka'bah. Mergo Ka'bah niku nalikane Kanjeng Nabi menguasai niku jumlah berholone niku 300 luweh. Jadi Ka'bah sitok niku berhalane niku 300 luweh. Lah kenapa Mekah niku Ka'bah kok akeh berhala? Patung-patung sing disembah niku kok kuwatah. Mergo anggere ana kabilah anyar niku duwe pangeran anyar. Maka nang zaman riyen niku ndhe anak akeh niku seneng mergo terus dadi ketua kabilah. Kula ngeten iki nggih, duwe anak 10. Masing-masing anak kula anake 10, berarti jumlahe pinten? 100. Ngoten niku mumpun sah dadi ketua kabilah. Dadi riyen niku ndek anak akeh niku seneng. Saiki ndek anak 10 ditakoni sungkan, putrane pinten? Ngompon menawa takon. Mergo anake akeh sungkan, mergo saiki niku anake do sithik-sithik, 3, 2, nggih napa? Nek riyen kan anake kuwatah kathah. Dulur kula mawon 12. Kuwatah. Tambah kiriyan putrane pinten? Nak sedoso nggih. Lah niku nek anake 10 pisan ampun kabilah setunggal. Lah niku nek ampun dadi ketua kabilah niku duwe pangeran terus didekek teng pundi? Ka'bah. Dadi Ka'bah iku saya suwe berolone tambah kebek tambah kebek. Kebanggaan zaman riyen niku diantarane nek anake wis akeh-akeh terus dhewe dadi ketua kabilah. Bareng dadi ketua kabilah terus ndekek napa? Berhala. Dadi Ka'bah niku saya akeh berholane. Pertama kali Kanjeng Nabi menguasai kota Mekah sing dilakoni pertama niku napa? Membersihkan Ka'bah teko berhala-berhala niku. Bareng berhala-berhala niku mumpun ilang, Kanjeng Nabi pengen melebu tenggone Ka'bah. Lah Ka'bah niku ana kuncine, ana pintune dikunci. Kanjeng Nabi ngersakaken melebu tenggone Ka'bah. Digoleki sing duwe kunci. Naminipun Tolhah napa sinten niku. Digoleki. Barang digoleki ketemu dene Mluwayu. Mluwayu munggah nggone dhuwur Ka'bah, diparani karo Sayyidina Ali. Nyun sewu, Kanjeng Nabi kepengin mlebu tenggone Ka'bah. Jirine sing duwe kunci. Kok lamun aku percaya Muhammad iku nabi yo tanakne wong aku yo gak percaya dene iku nabi. Ya moh aku gak oleh. Sayyidina Ali merasa mantune ya santrine gregeten karo sing nyekel napa niki kunci dicekewek di apa nggih dicengkiwing kuncine direbut terus mandap piyambake ngaturaken kuncine tenggene Kanjeng Nabi badhe ngoten niku Kanjeng Nabi badhe melebet untuk kunci dipun dawuhi karo Gusti Allah. Muhammad nek jiko apa-apa kudu izin. Innallaha ya'murukum an tu'addul amanati ila ahliha wa idza hakamtum bainan nasi an tahkumu bil adl. Mboten sios mlebet. Kanjeng Nabi mboten sios mlebet.
kuncine dibalekno malih kare Sayyidina Ali kon ngenakno sing nyekel ka kunci niku. Terus dipunaturaken. Diaturaken kaget. Wong mau bar dicengkeweng kok saiki dinakno malih. Lho, mau bar njikuk paksa kok saiki dinakno malih. Dijawab karo Sayyidina Ali, Kanjeng Nabi bakdo dipun seneni karo Gusti Allah. Langsung ternyuh terus syahadat. Jadi dipaksa tambah ngamuk dibalekaken malah ngomong terus malah melbu Islam terus napa? Syahadat. Terus syahadat. Lajeng dipun aturaken kali Sayyidina Ali monggo Kanjeng Nabi nek badhe melbet. Nah, nalikane Kanjeng Nabi melbet nenggone Ka'bah niku, sing dijak niku sinten? Siji Usamah. Niku wau lho sing napa jenenge? Irunge pesek. Kulite napa? Ireng. Nomor loro sing dijak niku Bilal. Ngertos Bilal napa mboten? Muadzin. Lah Bilal niku wong Habasah rupane ya ireng. Nomor telu sing dijak sing duwe kunci. Jadi Kanjeng Nabi niku melbu nenggone Ka'bah iku sing dijak ora kok sing ganteng-ganteng, ora kok sing hebat-hebat kaya Abu Bakar Umar mboten. Sing dijak melbu niku siji Usamah, loro Bilal, telu sing duwe napa? Kunci. Sing loro ireng, sing siji sing duwe kunci. Ya Allah. Badhe melbet Bilal dikongkon adzan, munggah nenggone Ka'bah. Ana jenenge Atap lan sak piturute wong niku ngrasani. Masyaallah. Ana gagak adzan dah. Ngetes gagak napa mboten? Gagak niku rupane napa? Ireng. Masyaallah, gagak adzan. Ana sing ngrasani niku sing termasuk teng mriku niku ana jenenge Abu Sufyan. Abu Sufyan niku musuhe Kanjeng Nabi. Niku nalikane semanten jere Abu Sufyan, "Aja mbok rasani Muhammad iku. Muhammad iku mbok rasani ngertian dah." Ngertian. Saestu Nabi Muhammad iku gwelo mergo muadzine sing ireng disebut napa? Gagak. Diparani sing rasane niku diparani. Sapa sing nyeluk gagak mau? Jere Abu Sufyan, "Oh, tak kandhani kok ngertian, kok ngertian ge. Ngertian." Nggih, terus Atap niku terus syahadat. Masyaallah, terus syahadat dene. Nanti Kanjeng Nabi ku mbela wong ireng. Mergo Kanjeng Nabi niku kepengin ngrasakno dadi kawula. Makane kula ngawasi dari awal kula matur, kok Kanjeng Nabi ku ngerti Islame wong Indonesia. Iku rumahku kula niku nggih mesti seneng. Menawa didadekno ulama mbok didadekno muadzin ngono menawa nggih. Nggih wong Bilal niku lho. Kulite kaya ngono niku didadekno napa? Muadzin. Lho Usamah niku didadekno panglima. Perang sing didadekno panglima sinten? Usamah. Sing didadekno prajurit Umar Abu Bakar. Masya Allah. Oleh mbelo niku lho kula kok heran kula niku. Ana kula nalikane umroh niku nang ngarepe Kanjeng Nabi niku mbek ndelik-ndelik mergo nang kono disemeneni karo wong nek kesuwen seneni nggih niku nggih matur Kanjeng Nabi pesek Gusti kula nggih pesek terus bayangno sing niku niku lho nggih ana sapa jenenge Usamah Bilal tembe iki lak kathah nggih Usamah niki sawangane nggih
sing rada ireng-ireng piye ngono lho nggih. Tapi ya ora ireng kaya Usama. Usama niku Afrika. Afrika. Kanjeng Nabi niku nalikane cilik, niki cerita tentang kawula. Nalikane Kanjeng Nabi umure 6 tahun. Berangkat mara Madinah diajak ibune. Diajak teng mriko. Mergo bapake Kanjeng Nabi Abdullah niku kapundhute teng ngene Madinah. Diajak mriko. Nalikane kondur, ibune tenteng andalan kapundhut tenteng andalan. Kanjeng Nabi niku dibaturi kalih tiyang estri naminipun Barokah. Nggih. Naminipun sinten? Barokah. Barokah teng mriki dadi jeneng warung nggih. Jeneng warung, jeneng napa malih? Toko kelontong, kelontong Barokah. Niku riyen sing ngejak Kanjeng sing nderekno Kanjeng Nabi cilik umure 6 tahun kali ibune berangkat teng Madinah kondur tenteng andalan ibune kapundhut niku sing nderekno niku Barokah. Sing ngejak Kanjeng Nabi kundur niku jenenge Barokah. Lah Barokah niku pembantune Kanjeng Nabi kulite ireng. Dadi Kanjeng Nabi niku duwe pembantu-pembantu sing kulite napa? Ireng, irunge pesek. Masyaallah, ngono lho ya Gusti. Kanjeng Nabi ku ganteng, keren. Tapi mlaku-mlaku sesenengane sing dijak niku sing apa ya gaul sing ganteng-ganteng ngono apa piye to cacang ngono Barokah dikawekno karo Kanjeng Nabi bojone terus kapundhut duwe anak wis rondo ireng melarat napa malih niku kira-kira niku pesek nggih jenenge sinten mau Barokah. Kanjeng Nabi oleh kepingin ngawikno carane pripun. Tapi Kanjeng Nabi mboten nate goroh nggih. Dawuh Kanjeng Nabi ngeten. Man sarrahu an yatazawwaja bimra'atin min ahlil jannah fal yatazawwaj bihadhihi. Sapa wong kepingin kawin wong wedok penduduk swarga kawino iki. Rondo ireng pesek napa malih niku? Kira-kira nek ditawarno karo lanang-lanang sing teng mriki niki kira ana sing angkat tangan to ora? Sapa wonge pengin kawin wong wedok penduduk swarga kawino iki? Rondo duwe anak melarat pesek ireng. Masya Allah, Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wassalam menikmati Kanjeng Nabi kita gadah nabi sing kuweren. Nabi sing napa? Kuwerene ra karo-karowan. Masya Allah. Ana sing ngangkat kula Kanjeng Nabi. Enom ganteng jenenge Zaid bin Harisah. Pengen ngerti aku cah wong nom kene sing ngangkat terus dikawino jenenge Zaid bin Harisah. Walaupun niku pembantune Kanjeng Nabi, budake Kanjeng Nabi, tapi wani ngangkat niku luar biasa niku. Terus kawin karo Barokah niki. Oke. Ngono kula matur. Pokoke Kanjeng Nabi niku keren, dados kita niku gadah nabi, kita gadah peristiwa Isra Mi'raj, kita eling-eling. Kanjeng Nabi ku dadi manusia sempurna mendapatkan peristiwa Isra napa? Mi'raj. Itu salah satu ngamale Kanjeng Nabi niku napa? Dadi kawula. Dadi napa? Kawula. Nggih. Yeah. Awak dhewe nggih mboten saged tenan-tenanan kawula, tapi ya nek ngerti cerita ngene ya kadang-kadang ana semangate. Kula niku diantara momen sing paling kula senengi niku diantarane niku nalikane pas tahajud ngoten niku nggih.
nek pas gelem tahajud pokoke ngoten iki. Niku anak kula tangi terus ngawasi bapake tahajud niku ati kula niku suweneng. Sampai sujud ngeten iki, ya Allah muga-muga anakku tangi cah. Dadi terus ngerti bapake napa tahajud sujud. Niku momen sing nyuwenengno. Pasti itu punya pengalaman sing luar biasa. Mergi pengalaman-pengalaman ngeten iki sing dadekno tiang-tiang niku gampang dadi wong apik. Pengalaman ngeten iki. Abu Hurairah, nggih, kula critani Abu Hurairah. Abu Hurairah niku mumpun mlebu Islam ning ibune dereng mlebu Islam. Oleh kepengin dekne niku ibune mlebu Islam niku tenanan. Dadi piambai ku sok kondur ngajak ibune bu monggo mlebu napa Islam dipun dakwahi. Tapi ibune niku mboten purun mlebu Islam. Didakwahi nggih tetep mboten purun. Terakhir Abu Hurairah mara mulih mara nenggone ibune ngejak mlebu Islam, bu monggo mlebu Islam. Ora kok dijawab apik-apik, tapi tambah misoi Kanjeng Nabi. Nangis Abu Hurairah. Ape diseneni ibune? Ape di napakno niku? Carane wong misoe Kanjeng Nabi awak dhewe emosi to nggih? Ape emosi sing diemosini sinten? Ibune. Ape gak diemosini sing dipisohi ora kok Abu Hurairah, sing dipisohi malah Kanjeng Nabi. Jajal. Ana wong duwe ibu misoe Kanjeng Nabi jajal terus piye jajal? Ape diseneni ibune? Ape gak diseneni misoh wae kok sinten? Kanjeng Nabi. Nangis Abu Hurairah. Nangis piyambake sowan Kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi, ana apa Abu Hurairah? Kula oleh kepengin ibu kula niku Islam tenanan Kanjeng Nabi, kula niki wau ngejak ibu kula mlebu Islam malah misoi napa jenengan. Ning ape Abu Hurairah niku bareng ngeten iki ngendikane Abu Hurairah nyun sewu Kanjeng Nabi jenengan dongakno ibu kula. Muga-muga mlebu napa lajeng Kanjeng Nabi ndongakno Allahumma hdi umma Abi Hurairah. Ya Allah, muga-muga ibune ibu Abu Hurairah menika angsal pitedah. Atine terbuka saged mlebu napa Islam. Abu Hurairah lajeng husnudzon, ngertos husnudzon. Berbaik sangka. Alhamdulillah didongakno Kanjeng Nabi. Langsung senyum. Iki mesti sukses. Piyambake terus langsung balik tengene ibune. Pengen ngejak ibune mlebu Islam alih mergo bar didongakno Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Piyambake mara teng dalem ibune, pintune niku dipun tutup. Ketok-ketok dipun tutup. Ibune krungu nek neng kono ana wong ngarep lewat. Abu Hurairah krungu ana swara air gemercik. Jebule niku ibune nembe wudu, pokoke nembe resik-resik. Nembe resik-resik ganti baju. Buka pintu. Ya Abu Hurairah, asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadan Rasulullah. Bon. Ba'da ngoten niku Abu Hurairah wangsul malih teng kene Kanjeng Nabi nangis malih. Ning nangise sakniki mboten nangis susah, tapi nangis napa? Sing pertama mengeluhkan mergo ibune misoi Kanjeng Nabi. Sing kedua alhamdulillah mlebu napa Islam.
Matur kali Kanjeng Nabi, matur nuwun Kanjeng Nabi, alhamdulillah ibu kula sakniki pun mlebu Islam. Niku pengalamane Kanjeng Nabi kali Abu Hurairah. Pengalaman ingkang sae. Pengalaman sing sae niku ndadekno wong gampang sae. Kula mbayangno Abu Hurairah kita kira ketemu karo bocah-bocah brandal nakal ngoten niku kira-kira ape nyenani tenanan niku nggih mboten patiyo tegel mergo dekne tau duwe ibu misoi sinten Kanjeng Nabi. Ana wong nakal, ana wong iki ape ngecam nemen-nemen bentukmu iki penduduk neraka ndah. Belas ora wani. Lah kenapa? Tahu duwe ibu misoi sinten? Kanjeng Nabi ora kok terus dipisoi Kanjeng Nabi mboten tapi malah napa? Didongakno Kanjeng Nabi. Muga-muga mlebu Islam. Kula mbayangno Abu Hurairah niku menjadi guru sing suwai. Kira-kira di tempatnya nang daerah sing nakal-nakal ngoten niku kira-kira suwabar menawa nggih. Mergo napa? Pengalamane niku lho. Duwe ibu misoe Kanjeng Nabi karo Kanjeng Nabi ora kok di seneni mboten tapi ibune malah dipun dongaaken. Nggih tambah dipun dongaaken. Ngono kula ningali pengalaman-pengalamane ulama-ulama sing duwe guru-guru sing hebat-hebat niku suwabar oleh ngopeni tenanan. Masya Allah niku gadah pengalaman-pengalaman ingkang kados mekaten meniku. Kula nek maca-maca niku kalau sing ulama-ulama sing hebat-hebat niku Masya Allah luar biasa nggih cerita-cerita niku sing dadekno Indonesia niku alhamdulillah mayoritas napa Islam. Abah kula niku nek anggere ana wong ngarani Islam KTP niku rondok gregeten. Wes sing penting Islam ora ana usaha Islam KTP penting napa? Islam. Sing dadekno Indonesia mayoritas iku ya mergo ana Islam sing KTP-KTP barang iku nggih. Meniku mlebu napa? Wali Songo niku riyen mbok piye ya carane Islam. Kok iso mayoritas napa? Muslim. Padahal ya Islam iku ya mbok piye ngono nggih zaman semanten. Zaman semanten niku. Ngendikane abah kula niku nggih nek crita niku. Wong Jawa niku gelem salat Jumatan iku nek masjide dicedakno. Mergo pengarane Mbah Maimun niku nggih. Masjid sarang niku riyen namung setunggal. Sak sarang niku Jumatan ya nang kono ya kebeke ya meng semono iku. Terus teng pojok rono digawe masjid. Sing kene ya ora kurang, sing kono kok ya kebek. Lah berarti sing salat nang kono sing salat jaman riyen iki salate nang ndi ya? Jumatane iku nang ndi? Sampai kesimpulane Mbah Maimun Abah kula niku wong Indonesia niku nek masjidnya sing napa? Dicedekno. Nek masjidnya kaduan dora gelem mangkat. Ngoten niku didamel masjid teng mriko malih. Ya kebek maneh niku. Lah sing kene ya ora kurang, sing kono ya ora kurang. Lah sing masjid tanyar kok kebek. Lah berarti sing ngebeki riyen salate teng pundi iki? Bingung karepe dhewe. Ya alhamdulillah teng Indonesia niku kathah kiai-kiai sing model ngeten iki alhamdulillah saiki anggere ana masjid niku napa kuwebek. Ya alhamdulillah. Teng kene desa kula niku masjid pinten? Kene ana masjid gurine wonten KUA, masjide durung kebek niku gurine KUA mun kebek. Lah salat sawenane nang guri. Gurine KUA niku kuwebek. Ya alhamdulillah ya kebek niku. Mriki kebek, mriki kebek, mriki napa? Kebek. Niku berkat kiai-kiai Jawa, kiai-kiai ingkang kula wastani niku kira-kira duwe pengalaman kaya pengalaman sinten niku wau?
Abu Hurairah radhiyallahu anhu. Nggih. Dados para rawuh ingkang saestu kawula hormati, nggih alhamdulillah saged kempal memperingati Rejab, nggih eling-eling Rejab niku terkenal Isra Mi'raj sinten Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Di antara peristiwa penting Isra niku Kanjeng Nabi dadi napa kawula. Kanjeng Nabi niku dadi kawula. Kawula niku di antara maknane gampangan. Nggih napa mboten? Nggih, mugi-mugi kita sedanten saged dados kawulane Gusti Allah. Amin ya rabbal alamin. Rezekine jembar berkah sedanten putra-putrane sami soleh solihah. Amin ya rabbal alamin. Mekaten ingkang saged kawula aturaken kirang langkungipun nyenengi pangsami donga sareng-sareng nggih. Dipun paringi gampil sedanten kalih Gusti Allah min ahlil jannah. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim. غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم لك الحمد على هدايتك وتوفيقك ولك الشكر على نعمك السابقة وآلائك الظاهرة والباطنة. اللهم لا نحصي ثناء عليك أنت كما أثنيت على نفسك فلك الحمد ولك الشكر حتى ترضى. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه. اللهم إنا ظلمنا أنفسنا ظلما كثيرا ولا يغفر الذنوب إلا أنت فاغفر لنا مغفرة من عندك وارحمنا إنك أنت الغفور الرحيم. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. اللهم اجعلنا من الذين يستمعون القول فيتبعون أحسنه. اللهم اجعلنا وأولادنا وطلابنا وطالباتنا من أهل العلم ومن أهل الرضا ومن أهل القناعة ومن أهل الغنى. اجعلنا وإياهم من عبادك الصالحين من عبادك المتقين. اللهم إنا نسألك حسن الخاتمة ونعوذ بك من سوء الخاتمة. اللهم اشف مرضانا اشف مرضانا اشف مرضانا شفاء تاما عاجلا لا يغادر سقما ولا ألما. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم والحمد لله رب العالمين. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان. والله الموفق إلى أقام الطريق. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.